Sing dokter, cita-cita dadi dokter nek Mas Basir sing lara bokonge, sing disuntik apane? Eh ngadek. Kemanjung. Eh? Sing disuntik apane? Sinite. Sirut cangkem. Bocange ngawur. Oh!
Thank you.
Iki jogetane diterus ose. Lah ya mang jolange mang tung tung entung tung entak. Entung tung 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 tak deng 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 deng. Lho kendang kok lolak lolo iki. Kowe nyeneni panjak kendang kowe iso ngendang apa ora? Lho nek termo kendang ya kecil lah Mas. Heh, lho iso ngendang. Lho aku tuwa kendang kok. Lho ya wis munggah. Ora kendang ke joget. Hah? Ke joget. Joget no. Oke. Kowe iso ngendang tak wantem perkol. Lho siap, ayo. Ayo ora munggah. Konsisten lo. Diajari ser. So petok awake dhewe ben lancar. Jos, aku mesti so. Ayo. Iki mang mergo sing ngendang kowe. Mandek kabeh panjake. Heeh. Oh, pinter kowe ya. Iki yo jogetan yo. Ingeti. Awas, nganti kleru sesuk ketak jane. guyon. Sumpah guyon. Iya, sesuk neh. Aja lali dikelewengi tanggane. Ayo. Penatra. Cer. Ceweke sing ayu ning kono, aku ning kono kok. Iya, dijajal sing kono. Tuh. Kowe ning kono lho. Kuwi cewek sing tak anuni kok malah mbok deketi iki piye? Ngaleh. Ayo, bisa enggak? Awas kaya mang. Iya. Ndang. Ya. Kami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam mimpi cucu. Hei, aku masih kalah Rene. Piye? Bukan piye? Ping pindho. Kaya kurang ngono. Lah aku masih kalah Rene. Anyaran kok ping pindho. Ping lu tak nyang sitok, ping telu ya. Ping telu. Lah nyapa kok kenyang ping pindho? Gah, ping telu.
kano peng telu ah. Iya. Iya, iya wis yo. Iya. Ayo, jajal. Anu garingan, garingan jajal. Ayo garingan, garingan. Iya, ayo ke, saya gentenan, gentenan. Sing tukang kendang ning arep. Ayo. Nek wani jajos tenan, ayo. Emo. Ora wani kok Tung-tung, dan tak lintang. Ayo Pak Mame. Iya. Ayo langsung. Kok ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi, kalau malam mimi susu. Gak pas sih. Gak, ayo balik ini pisan gas. Sing gak pas ki sing kene apa sing kono? Ayo. Sing kono dipasno, dirungokno. Po ami ami. Ah, la kuwi lagi nek po ami ami kudu cek kolore dibenakno. Iya. Jangan banyak alasan. Ya. Langkupu-kupu. Iya makan nasi kalau minum minum susu tak terang. Nah iso. Aku pingin di sini. Ini pingin. Ayo, iso, iso, tak iso, ayo. Cie, cie kak. Kak iso, ayo. Ada yang kata? Ha ha ha.
Tukang kendenge mendem toak. Tok mendem toak piye? Wis mek tu gentak gentung. Ya kok man terus iki piye? Tuk tak tung ngek, tuk tak tung ngek. Ngek. Bayangno potel iki lho. Lek kok ngomong kok. Pame-ame lek pame-ame. Kayak pengen koyo aku mau. Iya pengen koyo kowe. Udes-udes kan. Iya mu enak koyo ne. Heeh, golek sing sing ayu sel. Kene gek sing ayu. Heh. Ane rondo kabeh iki. Sing di rondo. Kalau rondo. Wala. Ora. Eh yo kene badogol saiki. Nah, ayo, Pak ame-ame yo. Ayo, Sir. Ayo, siap. Ayo, Mas Basir yo. Siang makan nasi kalau malam mimpi susu. Piye? Masa jajal aku kene. Nah. Jajal iki penak apa rayon jajal yo? Nah. Nah. Sing penak yo yo. Jajal. Iki yo. Yo. Apa ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Iso ngono. Sing penak yo yo. Akhirnya pada perang mak jendut mana ya? Aku ngadepi rondo kalau itu apa? Bocah ki sami. Hey, jere nem kono mak rondo. Rondo ki siji loro sak ono kabeh rondo ya pucet no. Eh? Rondo ya aja kabeh. Kuwi lho, si totok e lho. Sing ndi? Mau kalau buteh kok. Mau aku rondo Mas, aku rondo. Eh, Sir. Iya, Dek. Kudune ganongan iki ora trimo mung santu mung joget. Mung santu kuwi biasa, Dik ya. Wis biasa. Lah kudune piye? Kudune ganongan iso selawatan kowe sapa ora wae. Lho ngenyek wong kowe. Nek selawatan iki aja ngenyek aku. Zaman dhisik aku ya tau ngaji, ya tau melok ning pondok pesantren. Lho nggih. Lho ora pamer, Dik. Tenan pora, Pak. Lho nek aku potonganku ngene iki sik pondok pesantren lho. Tenan. Lho takon ibu-ibu iki lho. Kowe iso selawatan? Lho selawatan kecil lah. Dapur ganongan selawatan lho. Lho tak kok ibuke lho nek Mas Basir itu malah iku pondok pesantren. Aku ngomong langsung disaut. Oke. Okay. Ayo kono siap urung kono. Sing piye le? Hah? Ayo. Joget moyang ke. Selawatan Bu nggih ya. Nggih Bu nggih. Selawatan Ibu nggih. Kersane adem atine nggih Bu nggih. Adem. Mosok ndak se panas. Lah yo kok grangsang rasakno ganongan santu-santu tok. Alah wong kene ra gumun. Ademi. Nek salto ki ra gumun. Ora gumun. Selawatan sing gumun. Piye dhek selawatan iki? As-salatu wa salamu ala Tuhan Rasulillah. As-salatu wa salam dak kowe. Kowe enak ya, Dek. Ndak ora kowe. Lho nek selawatan ya kecil lah. Tenan ora. Kowe tak kowe aku adol mesti nuku. Ya jelas iso kowe. Siap. Iki kendeng go gawe opo? Iki kendeng go gawe omah. Omah gedhe omahe sapa? Omah gedhe omah. Oh, tak gantung. Sing digawe sapa?
Pak Bayan. Eh? Pak Bayan. Ngedruwokno. Pak Bayan kok iso. Iki koplak iki. Aku ora roh sing dikaji. Lho salaman sing ngguriman, kula sing ngedamel Pak Bapak Bayan. Kowe petuk kowe iki. Pak Bayan kalih Ibu Bayan. Heh, ngono. Berarti rasa jenenge penting bayane. Bapak bayane ngono lho, Dek. Yo wis ayo lanjut. Sholatullah salamullah ala tuha rasulillah. Iki kayu go gawe lemari. Iki lemari ne sopo? Lemari gede lemari ne Pak Bayan. Pak Bayan sangoni aku. Lemari gede lo tak promosi lo. Jalan penak emang gendeng omah gede omah Bapak Bayan lemari gede lemari Bapak Bayan lemari Pak Bayan tapi caweran yang urung metu kosek isi buka buat yuk apa yang belum ibu penontonnya wah luar biasa tamu nih Bapak Bayan luar biasa kan alas kono dek hehehe alas ya wop ketek wae piye kaya alas tok lho Dik. Iya kono alas maksudnya tamune ning kene jalan-jalan mempenuhi jalan. Gendeng go gawe omah. Lemari gede lemari ne Pak Bayan. Pisan iki sing penak. Iki kurungan go ada opo? Iki kurungan go ada manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuk. Mano gedhi manuke sapa? Lho, mati yo kowe. Ora bayaran kowe. Lah ngomong ngene kuwi, besok Pak Bayan lho. Kowe nek parian sing penak. Lho karek terakhir iki kan ki mangkok. Enggak apa gedhe go gawe apa gawe omah. Lho penak. Kayu go gawe apa gawe lemari. Penak iki mang, iki kurungan go ada lho. Iki kurungan go ada apa? Iki kurungan go ada manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh, basa kowe ora ngrawani. Manuk gede manuke bapak kuwi. Kowe sarune kuwi. Eh, ora roh ngene kumang kene kok ngene Pak Bayan kok terakhire kok. Lah bapake meneng ae kok manuke nonton ngawur kuwi gak roh, manuke cilik gak roh kowe. Aku reso jawab sih. Lho nek kowe pucet ta jam nek aku panggah oke. Tenang kok. Nek aku yo siap ae. Assalamualaikum. Salamullah. Ala Tuhan lho pas kurungan kok ora wani jawab tenan tak perkul siapno menthik jajal menthik e gre tonone ngono gre wanteme perkul ngono gre gawe no pokoke penduk pokoke rene bongkotan pring ora apa-apa gre hah yo penakan baser kok lho ndek konstruk nutup ana ora iso merempul lho gre kuwi bongko nek kuwi yo aku yo tak remuk iki tenan dasem kowe ha iki kayu sergo gawe opo iki kayu go gawe lemari gede lemari di sapa lemari penak nang ati penak yo pisan iki yo sekseni yo manuk gedhi manuke santap biasa yo kok ya aja galak-galak oh mas siap baca kedeng siap segala kalem kedeng kalem mas ki kurungan sir gongga go ada cangkem kleru
Woi, bu es bayang no, manuk gede ki manuk sopo. Kau kekalan bu es kekalan ni lo. Bu, bantu doa. Tak mentek endase yo. Ki kurungan sergo ada opo. Iki kurungan go ada manuk. Manuk gede manuk sopo. Manuk gede kurungan rasa. Manuk gede kurungan rasa. Kacau lah lemari gede lemari nih Pak Bayan bener kurung apa manuk gede manuk ora sedeng iya lagi bener lah manuk gede kurung aneh rasa sedeng lah manuknya sak gajah kok dek manuknya Pak Bayan sak gajah sak kemulu orang pasal aku lho kowe lho ya eh kowe nganti nanti bayar Pak Bayan rasano eh ora Pak mana om cili ya pak wah ini kulina nginceng kaya nih hei nyet nginceng biye lah nginceng pak bayar kan cili orang weh eh pera roh mana pak bayar mprete dinan mimpri sholatullah assalamualaikum ala toha rasulillah dompet sirku ada opo iki dompetku ada kalung kalung gede kalung sapa kalung gede kalung Bu Bayan penak Bu Bayan kalung om gede ora lera gede ijolno lho penak iki mang iki dompet go ada opo iki dompet go ada kalung kalung gede kalunge sapa kalung gede kalunge Bu Bayan lah yo apa salahku aku tekok Bu Bayan Bu kalung cilik apa gede nek cilik ijolno apa enak nek aku pada salat tuh bocah bentuk aja susu yon eh saru yon iya podae kemau susu saru lho kowe iso apa ora ya wis kono nyo ora wani wani no aku bongko tenan aku wani aku iki dompet go ada opo iki dompet go ada ya Bu ya baturku Bu Bayan iki baturku tanpa kendang Mas iki lho remuk bosok tangem kowe pisan kah remuk kowe arek ragu kendang iki lho wis jelas wong penontone ben krungu iki gelas nggo ada opo yon iki gelas nggo ada susu susu gede susu ne sapa susu gede ekon Pak Jarat lho susu gede susune sapa Bu ora wani ibu ibu besi aku ora krungu kowe kopok kowe susu gede ada ora muat eh kotake mbrot sing di buwe ka lho mosok susu ora muat eh Bu tak sugine nang ngono kowe aja ngawur lho parian mau kok dilamur kan kono iki ora ngarah wani pucet 4 jam. Iki parian kudune sing anyar ne. Sing anyar ne. Kowe iso apa ora? Lah aku iso. Aku sing adol. Aku sing tuku. Tenan apa ora? Ora wis salah, Bre. Tanpa kendang Mas ben penak, Mas. Tanpa kendang. Tanpa kendang.
Piye kowe ta? Iya ya santai kok tak perkola. Edayo etengko. Piye dik? Sao ta? Dire aku sing ngatur kowe senukung. Lah iki anyari gak mudeng aku. Piye lah iki, Mang? Edayo etengko. Terus gelarno kloso. Kowe ngomong kok ora ngomong kok. Nek ngomong kan aku ora ngono lho, Dik. Iki karo tangane ndek ne atus tangan ndek ne. Biasane Pak Bayar iki nyawer. Iso kok iki? Iso. Aku sing adol. Biasane Pak Bayar iki nyawer kok blas ora nyawer ya. Lah iya. Eh Bayar metu yo koyan. Yo wis, awake dhek dhewe di parekno, bayane ngitung duit. Cangkemmu Pak Bayar kok bayar iki cangkemmu. Iya Pak Bayan, Pak Bayan. Wong sing apa ya lho? Pak Bayan ngitung duit. Pak Bayan turu koyo. Ora turu. Ngantuk rong dino ora. Edayo teko. Eh gelarno kloso. Eh klosone bengkah. Eh diganti ae. Gurine, gurine ah kok ganti ae iki le. Lah terus piye le? Walah kowe gudak. Aku ra iso, parianku ra iso aku. Heh, gak iso aku. Barbar gak iso aku. Edayo teko, gelarno kloso, klosone bedah, tambah lo jadah. Penak pura kuwi. Eh, penak no. Iki Pak Bayan, iki Pak Bayan morai. Sing iki, Pak. Iki pung. Sik. Ngene napa niki? Kowe entuk pira, entuk pira? Entuk pira? Untuk 50.000. Lah aku ndi? Aku ndi? Koko piye to? Loh. Bintang tamune kene ayo Pak yo. Nyuwun gedeng napa Pak? Nyuwun 1000 nyuwun gedeng napa? Sik-sik ndas sing ngelu iki. Kok kalau piye? Gedeng napa Pak? Heeh, kowe menunggu. Wih, menunggu sapa? Menunggu bojo anyar. Oh nggih sih. Aku dibisiki Pak E. Jaluk gending menunggu. Kanggo sapa sih? Kanggo request-e Bapak E, kanggo masyarakat mriki sedaya. Lagu menunggu. Lagu menunggu sing piye, Dik? Menunggu. Aduh. Menyu. Goblok menunggu nek apa menunggu. Pengen ngamal. Iki kita lek seniman abal-abalan. Nek lagu menunggu iki gak ngerti kowe. Piye? Sekian lama. Alah ngono. Aku menunggu. Tak kira menunggu. Alah, jeblasno, ayo jeblasno. Jebong karo Mbak Sindene menunggu dikasih request-e bapake dados. Biyen kene. Sing mau goyang monggo to mriki goyang bersama yuk. Ya Dek ya. Iya. Sing arep nyamber monggo sedaya mriki sedaya. Sing arep mulih dak mulih. Ngawak ae. Oh, kene iki nunggu santune awake dhewe. Heeh, luar biasa. Sindene kon medhun. Sindene medhun. Oh, ngono nggih monggo Mbak Sinden. Mboten Mbak Sinden. Oh, nggih nyuwun sewu. Ora iso. Sindene udunen bokonge. Medhun. Bokonge udun. Bokonge udunen pekarane. Ah, jenguk kono sik. Engko nek wayahe santu tak apa tak kerok. Ah, celuk kok kowe. Oke, dikasih menunggu Mbak Sinden bersama paguyuban seni jaranan Tricipto Budaya. Tricipto Budaya. Digoyang masih. Kita sambut. Sambut sapa? Mbak Diajeng sapa? Kok jenenge lali kowe? Sindene ora gelem mengumumkan. Oke, dikasih Mbak menunggu. Mbak Wiwi. Kita sambut Mbak Sinden kita, Mbak Wiwi dari Reok Cipto. Apa? Cipto Rejo, cangkemmu basa kowe. Tricipto. Tricipto. Budaya. Budaya. Ayo, Mbak. Ayo, oke, dikasih menunggu. Tung tak delang, tak tudung tung tung tak getah ngasung ngono ae ya. Ya. Lambem. Asung ngene-ngene. Lambem nek nyandak ya ora apa-apa sih. Ayo, Mas, monggo. Janji.
arep joget rene lho Dik. Rene tengah, gak apa rene. Oke, sini. Adik, cantik sini, cantik, cantik. Cantik ya Allah. Piye piye piye? Eh, madhep kamera ya Allah, rene peseke. Eh, sini, ngene. Hadap kamera. Hadap kamera, Dik. Hadap kamera. Hadap kamera gila, gelo iki piye jenenge iki? Eh, ada kamera ya. Kak, entar kalau gak kuat lambe ka tangan. Lho, padha nopo iki ka tangan. Eh, tak takoni Dik ya. Heeh, takoni Sir. Bujakir murah senyum Dik. Heeh, murah senyum. Mengingis terus. Eh, namanya siapa Dik? Namanya siapa? Siapa jenenge? Suwidi. Tangkem. Nardi. Eh, Nardi. Keplak serah kuwi. Kosek. Gak usah takut gak apa. Kene. Kita bro Dik, sabro Dik. Heh. Sabro. Wong loro. Keseket. Duwe pra weh. Cek. Nek ora seket, Duweku keri. Selek Pak, seket Pak. Hutang ngene iki lho Pak. Ngene Dik Aldi. Madhep kamera. Bocah cilik nek seneng joget ngetokno nek gedene sok pecinta seniman. Heeh, iki ngene Dik, iki generasi penerus. Penerus e awake dhewe. Nek kowe mati generasine kene. Eh, lo generasi terus sih. Kot cilik mendhuwur. Nek kowe ora enek, gentine kene. Ngono. Walah. Kowe guyonan mbek sapa kowe terus? Mbek aku. Walah kowe jure apa? Wis urip. Wah, dongano kono mate. Asmi. Eh, sing ngene. Namanya Dek Aldi. Rumahnya mana? Banyuwangi. Duh, ya Allah, bocah. Omah kok sampai lali. Omah kok lali iki piye? Iki sapa? Namanya siapa? Balkis. Balkis. Balkis piye? Balkis. Heeh. Ki Dek Balkis, ki Dek Aldi. Rumahnya mana, Dek? Cikalan. Jauh rumahnya Cikalan. Walah, siapa? Ki tunggalek. Eh, Sir. Apa melo? Apa Sir? Cilik abape bathek ora umum. Apa? Lah Cikalan ngomong ngono. Cikalan ra tunggalek ki mau. Ting awak tu gale piye si si sayang piye hah buta anak ini gitu dek piye bah nak apa bah di pon bah duh baik ni nih sangoni baik ngomong si motor suwun ding motor suwun bah motor suwun bah ojo lali tambahi Jelali tambah. Nek kowe malah senengen. Lah iya. Aku roti sangoni lho. Oke disangoni dhisik. Eh, Dek Aldi rumane Cikalang. Cikalang. Kelas berapa Dek Aldi? Kelas berapa? 2. 2, 2 SMP, 2 SMA. 2 SD. Oh, SD. Eh, cita-cita menjadi apa? Maling. Polisi. Sing maling diacok lho. Kowe cita-citam dadi apa? Polisi tidur. Polisi. Eh, so aku nek main rene, nek petukan kowe aja mbok tilang yo. Yo. Aja mbok tilang. Lho, polisi bener gawane bedil lho, Dik. Gawane bedil iki lho. Piye? Hei, bedil. Bedil tenani bocah iki piye lho jane? Hei, aja mbok bedil tenan. Waduh, ini kok judulnya Sir? Ya iya. Nek menek masuk YouTube, Basir mati tembak penonton. Dek Aldi, Dek Aldi iki piye? Oke, cita-cita sangat mulia sekali Dek. Didongak-dongak Dek Aldi, semoga cita-cita terkabul. Terkabul jadi polisi. Kunci kesuksesan hanya kejujuran. Kejujuran dan semangat. Aja pantang menyerah. Kaya awakku iki lho Dek. Cita-citaku dhisik pemain sepak bola. Wah, ora sombong aku. Kowe cita-cita cita-citaku dhisik pemain sepak bola. Sepak bola, kowe iso sepak bola. Pekarane klerung giring dadi pemain barongan. Kaya iki mang Dek satu tok sini. Nah, Dek Aldi sini Dek Aldi. Dek Aldi. Kalau bisa tari, kalau bisa joget, joget. Wis tak sawer, tak sawer. Wis, kok tak tambah 50 wis tak santai, tambah 50. Arep sekter. Ki mbokmu. Mbokmu iki mae. Ki makmu mbokmu, bu mae. Ibu, heeh. Bu mek wayu men. Eh, ngawak kayak Pak Ane neng kono kok lo. Maksudnya bu saya enam loh deh. Ibu, itu bener-bener bu em. Iya. Kue ngomong, bu. Terok aku, bu. Bu. Aku neng kene tak saweran. Bu, aku neng kene tak saweran. Rene bu melon jeluk saweran.
Bocah iki, bocah iki nek diware apa gampang nyentel. Gampang nyentel omong gremeng tok kok. Ki mang ki dicatet dadi polisi. Sok kae dadi nek dadi dokter. Dokter. Nek kene pengin dadi polisi kuwi tak takoni kudu iso jawab. Nek dadi dokter, cita-cita dadi dokter nek Mas Basir sing lara bokonge, sing disuntik apane? Eh ngadek. Kemanjung. Sing disuntik apane? Silite. Sil cangkem. Bocah iki ngawur. Wis sing apik lho. Wah, kulino nginceng iki. Nginceng sapa, Sir? Lah tak takone omong nek umume dokter ya, nek sing lolo bokonge, sing disuntik bokonge. Kene ora apa, Sir? Silite. Pak, kowe bosok dikre, Dik. Eh tak takone ne. Ki tapi nyahrel tenan Dik tadi. Wah, sesuk tak ajak nesepu kowe. Ajak nesepu. So nek nek anu nginceng bareng aku ya, ben melok nyentil aku. Lambe. Heeh, ki mangan bokonge. Bokonge. Nek sing lara tangane, sing disuntik apane? Irunge. Bisa ki piye lho, Jen? Sing disuntik tangan tangane, nek bokonge sing lara, suntik bokonge, nek sing lara matane sing disuntik. Matane. Lho, lak PC matane. Bisa ki piye lho, Jen? Sing mbok tekono ya lucu. Lho, nek lara matane sing disuntik ya matane. Lah PC. Bocah iki nggo. Wes joget Dik, tarik bocah kene lho. Eh, sing ra, dicipto, dudu yo. Iso joget? Iso joget. Yo! Tak sawer. Iki tak sawer, Sir. Saya tak sawer yo. Dukun, ayo. Ayo. Bocah iki lek juko ora dadi dosa. Eh. Kale ngene lho, kale kok ngene lah. Eh, bilang kaya. Eh, Sir. Apa yang ana nek joget ora kaya ganungan. Kaya lutung. Sampen. Diinget tok Mas Basir diinget tok rene Dik rene Dik diadi rene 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 sawerane sehirnya gue pengen ngabu pura melayu deh nih gue diangkrik kok gue kelambi seminggu rambu umbah bu ambuk noneng aku podaya aku yuk raman deh kok ayo nih jadi ya rindu kemarin kowe yo ngono sih marai magak kowe marai yo magak kok yo santu-santu duwe dijungkok lho Dik iki waktune yo wis dalu
dhewe yo cukup semene nyambut gawene. Nggih motor suwe kae bawa bayan kalih Ibu Bayan. Nggih nyuwun pangapunten nek wonten kesalahane Pak nggih Bu nggih. Kula Mas Basir kalian cahing kula Mas Butil saking Cepu Blora Jawa Tengah nyuwun pangapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.